Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata al-haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan ngaos saged kacatet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Amin. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos sesarengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mutian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Gawang suli sekedhik saking halaman 7 halaman 7 baris kaping 12 saking ngandhap. Saderengipun
perlu kita mangertosi dengan hubunganipun kali soal nafsu. Tanda-tandane murid sing sampun dumugi makom ketundukanipun nafsu, utawi tanda-tandanipun murid ingkang sampun dumugi mutmainnah, sampun dumugi radiyah mardiyah. Tanda-tandanipun murid sing sampun dumugi makom sing terpuji menika diantawisipun inggih menika bagi murid niku wau sedaya keadaan niku sami. Murid niku benar-benar merasakan di dalam segala keadaan apapun rasanya sama. Di dalam menghadapi napa mawon perilaku-perilaku ingkang sae, ucapan-ucapan ingkang nyenengaken, utawi sikap tanggapanipun yang sanes terhadap piyambakipun menika sae napa awon, sikap tanggapanipun masyarakat terhadap piyambake menika ndukung utawi nolak niku secara rasa bagi piyambake sami. Artosipun kali-kalipun menika sami-sami kenging tinggi dalan dumateng Allah, sekaligus nggih kenging dados hijab dumateng Allah. Upaminipun piyambake ngepasi enten tiyang sing ngelem, piyambake nanggapi pengalemipun tiyang menika nggih sami kalih nalika nanggapi pemaidune tiyang. Mergi nalika dipaidu tiyang niku enten setunggalipun pelatihan saking Allah sing nguntungake. Ya menika ilange sikap sombong. Sawangsulipun pemaidunipun tiyang menika inggih sekaligus rahmat saking Allah arupi siksaan dini, siksaan ingkang dipun gigi dening Allah sing menawi mangke mboten perlu ngalami siksaan wonten ing akhirat. Termasuk malih sikapipun terhadap pengalem nggih ngoten. Pengalem niku ketoke nggih kaya kanugrahan king Allah. Tapi bagi tiyang sing sampun dumugi ngriki niki soal pengalem niku nggih ditanggapi sami mawon. Pengalem kuwi lek gak ngati-ngati nggih iso njlomprone sing dilem. Senajan niku merupakan karunia saking Allah. Ibu napa kok sampai muncul sikap kaya ngoten? Mergo tiyang sing pun ngoten niku sampun tenggelam penjerone atine, tenggelam rasa kelelep dirungkepi rahmate Allah. Ya mbake mboten nate lepas kesadaranipun bilih piyambake menika selalu dilingkupi oleh suasana kesempurnaan Tuhan. Dan akibatipun malih ugi bagi tiyang sing pun dumugi ngriku sampai pada suasana hidup atau mati bagi dia sama saja. Bahkan menawi piyambake ngepasi kangen bronto kepengin panggih Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung jelas malih, ternyata sing membuat remeng-remeng keyakinanipun menika terhadap Allah menika soal kehidupan menika cara oleh milih ngoten piyambake langkung remen mati timbang urip. Nah niku lek wong pun dumugi proses kelulusan nafsu sing sampun dumugi mutmainnah saterusipun niku
salah setunggalipun tondo nek menawi tiyang menika sampun paripurna anggenipun nyekolahake nafsu. Mula lek sampai murid pun hasil pun manggih tondo-tondo sing kados ngaten menika, teng jerone nafsune pun padha persis rasane, dilem karo dipaidu, diwehi karo ora diwehi, diuripi karo ora diuripi, iku sampun sami. Maka piyambake sampun medal saking alam jenis. Piyambake pun boten sami kalih tiyang biasa. Piyambake bener-bener sampun dumugi ngraosaken dhateng hadrah ilahiyah, hadratil qudsi, suasana kesucian sejati wonten ngersane Allah. Lampun ngoten niku isine namung la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Tidak ada kekhawatiran, tidak ada kesusahan, karena tidak ada yang pernah hilang, juga tidak ada yang dikhawatirkan hilang, karena bagi dia semua ini hanyalah kenyataan dari seluruh apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa illam yajid, wa illam yajid lamun nemu sapa lamun durung nemu sapa murid, wa illam yajid lamun durung nemu sapa murid durung nemu ing alamat. Kalau si murid ini di dalam hatinya belum menemukan tanda-tanda persamaan sikap antara dilem atau dipaidu, antara diberi atau ditolak, antara diunen-uneni wong utawa didukung wong, kok tidak sama binafsihi ing dalem atine si murid, ya fal yastamirra, monggo becik nerusno sapa murid, nerusno ala sulukihi ing atase suluke murid, wa mujahadatihi lan mujahadahe murid. Maka umpamane dia seringkali menemui kenyataan yang berbeda-beda. Suatu saat dia dipaidu, suatu saat dia dilem. Tapi kok nalika dipaidu ndeke pingget, nalika dilem ndeke kok ijik mongkok. Nah, maka berarti dia masih perlu terus mengadakan proses suluk, perlu terus mengadakan mujahadah, menekan nafsunya untuk terus-menerus melatih bahwa sebenarnya dia itu hanyalah nafsu, hanyalah makhluk, tidak perlu dilem dan tidak perlu didukung dan lain sebagainya. Sudah barang tentu dengan syarat-syarat yang ditentukan oleh syariat, dengan cara-cara yang sudah dituntunkan oleh mursyidnya masing-masing. Walayang taro lan ojo nganti kapusan, ojo nganti kabujuk sapa si murid bima kelawan barang, kelawan pengalaman-pengalaman kot yataro akan kadang-kadang ketok apa malahu kedua si murid rupane minsani halatihi saking luhure pira-pira tingkahe murid, dari sikap rohani ketika orang itu mau suluk, ketika orang itu mau mujahadah. Bahasane sing serada kulino dek nika enten istilah waridat. Setiap amaliyah yang baik itu pasti dilingkupi oleh waridat, oleh sesuatu asror, sesuatu cahaya kerohanian yang benar-benar itu nikmat ketika orang menerima waridat itu. Atau mungkin ada istilah lain, isinya waridat itu ya ilham, karomah, atau apa sajalah istilahnya, sesuatu yang begitu tinggi nilainya yang dia temui di tengah-tengah suluk. Jangan sampai punya anggapan bahwa kalau orang sudah menemui
kedikdayaan, menemui kesaktian, menemui keampuhan, menemui pengalaman-pengalaman kerohanian yang lain, jangan dianggap bahwa itu pertandani kalau dia sudah selesai. Belum selesai. Selama dia masih membedakan ketekan karomah seneng, karomah hilang susah. Ketekan waridat seneng, ditinggal waridat susah. Berarti nafsunya masih tetap berperan. Berarti proses persulukannya dia belum selesai. Fainahu mongko sak temene si murid sing modele isih kapusan, barang sing ketok-ketok teng jerone alam kegaiban, barang sing ketok-ketok muncul nalika ngalami pesulukan. Murid yang masih mudah tertipu seperti itu, murid yang belum menemukan tanda-tanda persamaan sikap seperti yang disebutkan tadi, iku lam yasil, durung teko, durung tepung sapa si murid ba'du sakwuse ngalami ya taroa, sakwuse ngalami ketoke keindahan-keindahan situasi kerohanian. Walam yaksulan durung hasil lahu kedue si murid apa sing durung hasil lamin hawa nafsi. Walam yasulan durung hasil lahu kedue murid min hawa nafsi saking hawa nafsu murid apa sing durung hasil fakdun sepine pengaruh nafsu. Dia belum berhasil, dia belum berhasil mengosongkan diri dari pengaruh-pengaruh nafsu. Walaisa titik. Jadi yang perlu hati-hati bagi seorang murid sing suluk ini ku nalika nemoni hasil sementara. Nemoni hasil sementara. Cara bocah sekolah ngoten agek nampa rapot. Agek nampa rapot dadi ranking tapi nek cek kelas 2. Rampung nampa rapot THB terakhir kelas 2. Lah kok rumangsane wis bar. Terus mogok mau sekolah. Dan itu jenenge nggih gak tutup sekolah. Maka dia tertipu oleh pengalem-pengalem, tertipu oleh mungkin hadiah bapake. Mergo pancen kadang-kadang niate bocah. Nalika piyambak diomongi bapake wis kok kowe anggere THB-mu engko rek ranking tak tukokno sepeda motor. Dibayar ranking tenan. Dia merasa sudah berhasil. Merasa sudah berhasil oleh sepeda motor. Pancen karepe ket awal sing dibutuhne sepeda motorku. Ya bar ku masuk sekolah. Ya lo ngluyur-ngluyur numpak sepeda motor. Tapi kalau sejak awal dia sudah paham bahwa sekolah itu bukan untuk cari sepeda motor. Sekolah itu memang untuk merubah sikap batin berupa kebodohan menjadi kepandaian. Maka selama kepandaian itu belum dicapai, walaupun sudah ada peningkatan, dia masih terus mencari yang dia belum tahu. Golek sing dia durung ngerti sampai akhirnya menjadi wong sing pinter, profesor, doktor dan seterusnya. Niku nek wong sing mboten gampang kepilut hasil sementara. Lan sing luwih penting malih perlu dipahami ngene iku. Walaisa lan ora ana apa tariku mautin nafsi, jangan salah paham. Ora ana apa tariku mautin nafsi dalane matine nafsu. Iku bikot ijami'il arfaqi, kelawan megot sekabiane kelembutan, kenikmatan, perkara kang nyenengake dipegot anha saking nafsu. Enggak, bukan hanya itu. Waradialan tegese balekaken nafsu dibalekno ilal ijtizai, mare ngalap cukup bil khosimi kelawan kang bangsa kasar-kasar.
wa nakholati lan mangan bangsa dedeg katul wal mubalaghati lan banget-bangetaken fit taqassufi ing dalem kasare pangucap. Iki cara taqassufi cara wong Jawa gak perlu dimanggak-manggakne dijangkar. Apa lek anggite angger wong wis ora basa dhek emoh dihormati. Taqassuf niku menolak penghormatan taqassuf niku. Apa dikira orang melatih nafsu supaya mati iku angger dihormati mboten apa ngono kuwi. Apa tah sing diarani mateni nafsu kuwi terus sarunge ngepir, klambine gak tau disetrika, kopiahe gak tau salin sampai nyadam rupane abang. Napa niku sing diarani matine nafsu? Napa tah matine nafsu niku berarti sembarang kalir setitik, mangan setitik, omah ya cilik, nek perlu ora usah duwe sawah, klambi ya sitok, sarung sitok. Napa nggih ngoten niku sing diarani mateni nafsu. Sementara ma'aqat inadzori sertane mutus perhatian an ahwalil qalbi saking pira-pira tingkah ati. Mboten ngoten. Mboten kok namung niku. Terus tanpa ngangen-ngangen neliti tingkah atiku iki piye. Nalika aku ngalami kuat mangan setitik, kancaku sak grup mangane akeh-akeh aku wis iso tirakat dhewe. Kancaku do turu aku iso melek dhewe. Niku sikap batine piye mboten pernah diteliti. Maka sebenarnya nafsu itu masih hidup tapi kita nggak tahu. Karena kita jarang menelitinya. Jadi untuk mematikan nafsu bukan hanya itu. Ma'aqat inadzori sertane mutus perhatian an ahwalil qalbi saking pira-pira tingkah ati wa himami lan pira-pira cita-citane ati. Tanpa dilihat cita-citane ati iki manut syariat apa ora. Cita-citane ati iki gayuh kemuliaan, leh gelem nglakoni syariat ini sekedar dienggo batu loncatan apa memang dhek ketundukane ning Allah. Harus dicari itu, diteliti terus. Wa kusuri iradatihi lan tanpa ningali marang kendune kacendheke iradahe si ati. Iradahe ati iki lek duwe cita-cita, duwe karep, iradah karepe karep sing ndek ta karep sing dhuwur. Karep ndek terus pundi? Karep ndek niku ya pokoke awak penak ngono niku karep ndek. Nek karep sing rada dhuwur ya sak dhuwure neh di samping aku penak ya. Lah iso anak bojoku penak, lah iki rada dhuwur. Enene sing luwih dhuwur neh. Di samping anak bojoku ya penak, ya tangga-tangga kabeh penak. Lah iku luwih amba neh. Terus sampai akhirnya ya mbak ngerti lek atine tibake ndek banget cita-citane. Cara iradah nekoser, iradah ndek. Tidak mau, tidak bisa punya kehendak yang begitu luhur, yaitu menuju kesempurnaan di hadapan Allah. Dan itu jenenge napa himmah sing dhuwur utawi kusurul iradah lan iku kudu diperhatekno. Tingkah ati kudu diati-ati. Wa tarkil iltifati lan tegese ninggal merhatekaken ilama maring barang yuhmadu kang dipuji apa ma minha saking iradah wa malan barang yuzamu kang dipaidu apa ma. Dadi iki kudu diperhatekno ugi. Napa sing dikarepne nafsu, napa sing dikarepne ati. Niku dumawah tengene perkawis sing terpuji. Napa tak sing dikarepno ati nafsu niku dumawah tengene perkawis ingkang tercela. Niku kedah diperhatosake mboten cukup kok. Hatiku kudu nafsuku tak latih supaya mangan sing kasar-kasar. Wong-wong paling-paling mangane sego beras, aku tak mangan sego jagung ae. Tak pangan 10 tahun, tak gak mangan sego ngerowot terus. Gak cukup.
Hanya tirakat-tirakat tok nggak cukup. Harus disertai pengawasan terus-menerus terhadap seluk-beluk situasi hati. Mergo saged malih ngeten lho. Justru nalika terjadi kemampuan kuat, tegese kuat ngempet, ora mangan sing enak sampai puluhan tahun. Turu gak tahu klosonan. Turu langsung ning mester sampai berpuluh-puluh tahun. Nah, nalika terjadi prestasi seperti itu justru akhirnya nafsu itu merasa bangga dengan prestasi itu, akhirnya ngeremehno wong liya. Nah, padahal sing dipentingno duduk soal kuwate lah tirakat. Sing dipentingno itu tunduke nafsu, tunduk tenggene aturan Allah Subhanahu wa taala tanpa ada dukungan apapun dan tanpa ada hambatan apapun. Pokoknya di sing diperintah Allah dilakoni, di sing dicegah ditinggal, lepas. Mbuh. Dek seneng mbok ora seneng, lepas mbuh tanggane ndukung apa ora ndukung, pokoke perintah budal. Rasane padha. Maksudnya rasane padha dilem wong karo gak dilem wong rasane padha lho. Niku wis perlu diteliti malah niku. Mergi lek namung sekedar kalau kita terjadi riadoh, tirakat, wah ngerowot pirang-pirang puluh tahun, utawa ngindari daging-daging, napa sirih, napa mutih, mulai perlu poso, ngebleng, bukane namung banyu sak cegukan, bukane namung banyu sak cegukan, sahure namung sego sak kepel ibaratnya ngoten. Kalau hanya itu tok yang dilakoni tanpa ada tambahan pengawasan terhadap sikap nafsu, maka fadzalika mengkono tirakat mang kuluhu sekabehane dzalik iku guluwun diarani ngliwati wates. Iku guluwun diarani ngliwati wates. Mergo Rasulullah sendiri memberi batasan. Perut punya hak, matamu punya hak untuk istirahat, harus tidur. Perutmu punya hak untuk diberi makan. Semua punya hak karena itu amanat, harus kamu rawat. Yang terpenting bukannya kok bagaimana perut itu betah lapar, bagaimana mata betah melek, bukan itu. Tapi bagaimana nafsumu itu tidak mungkel-mungkel terus menentang perintah Allah. Pancen kenyataannya pancen nggih banyak waqat golato. Ini sing serodok boten patek penalak teng mriki. Waqat golato lan teman-teman wis padha luput. Idalika ing dalem mengkono-mengkono soal riadoh, soal tirakat mang sapa toa ibu pira-pira kelompok minan nasi saking ulama ahli hati, ulama sing padha ngupakara ati, banyak yang napa istilahnya cara ndamel racikan riadoh ni kurang. Mboten kok berarti wong gawe tirakat niku salah, mboten lho nggih. Berarti lek enek wong ngempet ora riadoh, wong mutih salah, mboten soal salah. Niki mboten ngomongane salah. Ing dalem target bagaimana supaya nafsu itu mau tunduk kepada Allah, kok mung dilatih. Ora mangan sego, dilatih sekabarang kalir bangsa sing asor-asor. Namung dilatih ngoten tok tanpa diawasi atine. Niku nilai pelatihan sekaligus nilai ketundukannya belum berhasil. Cara wong latih sapi dirakiti ngono. Dilesokne tok ora dikai mangan, alasane kok ben manut, tapi kebacut. Karena kebacut lesu sampai sapine ndeprok ora kuat mluku. Padahal tujuannya napa? Tujuane niku nggih ketundukane sapi gen manut karo sing ngangon, manut karo sing duwe kon mluku gelem, kon napa-napa gelem karepe ngoten. Tapi kebacut akhirnya sampai enten komponen-komponen kecukupane kehidupan niku slendro. Komponen-komponen kecukupane sing diperlukan orang hidup itu menjadi hilang.
Niku banyak ngoten. Walaupun memang banyak yang melakukan, bukan berarti itu benar. Wah, tirakat 10 tahun ramangan waing dami. Tapi sama sekali tatanan hatinya, ketundukan rohaninya gak pernah diawasi. Dia iki manut Allah apa manut iblis? Dia iki manut nafsu apa manut syariat? Dia iki manut sapa itu gak jelas. Mergo dia ternyata duwe cita-cita dhewe. Cita-citane pengen nampo. Oh, kuwi to persoalan. Dadi apa lapo? Nang ngono lek wong ki lampo lak terhormat tiba-tiba golek terhormat. Akhirnya nilai ketundukannya pada Allah hilang. Padahal kalau yang dimaksud syariat, tatanan syariat, mengapa orang perlu melatih nafsu? Nafsu itu dilatih, ditahan kehendaknya supaya tunduk, manut, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sudah barang tentu tidak ada yang lebih pas. Racian-racian tirakat itu racian sing ngungkuli Kanjeng Nabi. Mula wonten ing dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, nek pancen kowe demen ning Allah tenan, iku perintahe qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul dawuh sira Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, lamun sliramu kabeh bener-bener padha seneng ning Gusti Allah, fattabi'uni. Perintahe ngoten. Fattabi'u mongko padha manuta niru sira kabeh ing ingsun. Nek kowe gelem padha manut marang ingsun, yuhbib mongko mesti bakal nyenengi kumeng sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Niku perintah manut. Mboten kok perintah kon numpuk ngamal. Artosipun mboten numpuk ngamal niku pun efek. Wong niku anggere manut, akhirnya ngamale nggih numpuk. Tapi lek wong numpuk ngamal dereng mesti lek manut, betul. Sing dimaksud niku. Jadi cara wong mlangkah niku urut. Nek tatanane innamal a'malu binniyat. Ngamal niku kudu diniati. Mergo niat itu penting, itu jadi arahan amal. Aja sampai amal itu pijakane karena nguber sesuatu sing dadi karepe nafsu nah. Akhirnya napa? Salah niatan. Termasuk kados dene riyadhah sing diceritakne niki. Ya riyadhah sing bangsane napa ninggalno enak-enakan, memaksa diri untuk yang sederhana-sederhana, mangan katul, mau mangan sego sing enak. Terus kalau dilem nggak gelem nolak, betul saestu. Dan itu takosuf. Tapi sementara bagaimana hatiku? Bagaimana rasanya ketika saya dilem? Bagaimana sikap selanjutnya ketika saya dipaidu? Orang nggak pernah diteliti. Maka yang terjadi riyadhah yang seperti itu menjadi hulu, menjadi melewati batas kemanusiaan. Tegese seringkali apa yang dibutuhkan oleh manusia secara wajar manusiawi nggak terpenuhi, sementara keinginan untuk tunduk kepada Allah pun tidak terpenuhi. Dan akhirnya jadi bid'ah. Amilu padha nglakoni sapa tawaif alaihi ing atase dalik fi riyadatihim ing dalem riyadoe tawaif wa mujahadatihim lan perjuangan mujahadah tawaif. Jadi mereka begitu getol, wah ana sing mlaku ziarah wali tanah Jawa ditepis ora barbar. Sementara semua itu dimaksudkan walam yaksidulan ora padha nejo sapa tawaif. Mereka begitu mengadakan program riyadhah, begitu getol mengadakan program tirakatan, hebat kuat melek pirang-pirang puluh bengi dilakoni, ternyata sejone mereka didalika kelawan mengkono-mengkono ngamal mangi ora padha nejo ikhlasul ubudiyati
ing ikhlase ibadah lirabih maring pangerane tawaif. Semua dilakukan ternyata setelah diperes, diteliti betul secara tingkah laku kerohaniannya, mereka tidak menghadap Allah, tapi masih tetap menghadap kepada nafsunya sendiri. Mereka tidak berusaha mengikhlaskan, membersihkan nuraninya dari kepentingan-kepentingan selain Allah. Ngebleng tirakatan sewengi karena pengen metuki Mbah Wali. Ngebleng tirakatan sewengi karena pengen roh sing nunggoni sendang. Malah zaman sakniki ana sing tirakat sedina sewengi ora turu, ngisor tertek golek nomor ngoten niku. Malah ra karu-karuan. Artosipun ngeten, sangat terbukti ngoten lho maksud kula. Sangat jadi bukti bahwa tidak semua orang yang mampu melakukan tirakat itu berarti hatinya bisa jernih, betul? Dan tidak semua orang yang tidak kuat tirakat lalu dia tidak bisa memasuki hadroh ilahiyah, nggak bisa, nggak semua, nggak bisa dirumus begitu. Karena ukurannya lain. Walaupun itu memang sudah sengsara. Jadi wong tirakat itu sengsara toh. Sengsara wong tirakat toh. Tapi lek salah niat, salah jalan, eman-eman tiwa sengsara gak oleh apa-apa. Kan di sengsara niku kan kudu sing manut aturan, manut perjanjian itu lho ya. Dan perjanjiane karo juragan kowe kudu macul sawah kuwi. Lek kowe iso macul sawah kuwi sebahu engko tak opahi 50.000. Nah niku sawah kudu manut janjiane sawah. Lah kok macul ora ning sawah, macul ning latar. Padha macule, padha ndromose tapi nggone siji. Maka ora sida oleh dhuwit 50.000 opahe macul malah dilapurno polisi mergo dianggep ngrusak omahe wong. Kan ngoten. Semanten ugi wong riyadhah, wong tirakat ngempet nafsu, niku sing diempet nafsune. Tapi kadang-kadang wong niku kebacut. Ngempet nafsu tapi napa? Rusak. Syahwat mangane disudo, mangane dientekno, pol-polan malah enek sing kadek kapan niku jare kongkon topo pendem, gawe luwangan dipendem malah mati. Nggih lho nggih. Nah niku kan kathah kasus-kasus ngoten niku. Sampai iki didhawuhke fa'adahu. Fa'adda. Mengko bisa nekake ing tawaif mangapa zalika mengkono-mengkono tirakat sing tanpa manut syariat. Tirakat sing tanpa didasari syariat dan tidak ada pengawasan hati ketundukannya kepada Allah. Iso nekakno ila ikhtilali uqulihim maring blidrune cacate pira-pira akale nas waif minan nas iku wau sampai enek sing tirakat anggere enek kuburan dileki sesuai akale cacat lho piye wong kurang vitamin mangan sithik banget melek terus pikiran digencer terus mergo angen-angen pengen petuk barang gaib. Akhirnya kan gampang glidru sarape. Iso stres. Napa elek wong mboten wong tirakat iki mboten elek. Dalam arti mboten elek kalau memang dilengkapi dengan bumbu-bumbu yang lain. Betul nggih? Lah kok lombok niku jahat ora, lombok iki gak jahat. Tapi lek sing mbok pangan lombok-lombok tok ya ora karu-karuan rasane. Kudu dilengkapi ya lombok campuri terasi campuri uyak bawang ngono kudu serasi lan kudu enek sing tanggung jawab duwe resep iki resepe sapa lek ora ngerti ora tanggung jawab ngerti resepe wong nyambel lha iku bar nyambel wonge mendem kabeh nuruti resep kuwi santrine kon tirakat kabeh mendem kabeh gendeng kabeh anggere mulih kok pondok gendeng mulih kok pondok gendeng. Dan itu karena mboten diawasi keniatane, mboten diawasi reaksi-reaksi fisik napa kejiwaane.
Sing luwih penting maneh mboten diawasi niate. Niku akibate sampai akale padha cacat. Sampai dadi fitnah. Akhirnya masyarakat menilai. Bosok wiridan gare gendeng. Padahal sing mari gendeng dudu wiridane. Sing mari gendeng nalika ada pelatihan, sangat mungkin biasanya sing terjebak ngeten iku wong sing nuwun sewu nggih, sing gak duwe mursyid. Biasanya sok maca buku, maca apa, nek ayat ini khasiatane dilakoni dhewe tanpa digurukno. Tegese digurukno niku yang bertanggung jawab ngawasi. Cara ibaratnya wong belajar numpak sepeda ngono sing nyurung teng gurine dadi lek enek gliyore cepet enek sing nulungi ora belajar dhewe numpak sepeda dhewe. Lah glur lah naprak-prak mati. Lek sing mati awak ngoten, lha sing mati niki keselamatane. Sing mati kebahagiaan dunia akhirate. Mulane soal kerohanian mboten kena disepelekke. Walaupun secara global jelas nafsu itu menjadi hijab, tapi sekaligus nafsu itu sebenarnya rahmat. Nah, kapan saatnya nafsu bisa diterima dan kapan saatnya nafsu harus diempet? Nah itu kan kudu enek gurune, maksudnya kudu enek komandane. Gitu. Lombok sing oleh dipangan itu sak pira akeh, pancarane mangan sambel sing akeh iki ben ora senep piye carane, iki lek enten aturan. Bentang itu urung klebon apa-apa, mangan rujak, rong layah, itu kecet-kecet. Nah kan sak durunge mangan rujak kudu enek klebon apa sik sing bola tang itu urung klebon apa-apa mangan nanas ndak 5, ngono rujakan jambu rong toek. Nah, akhirnya ra karo-karuan. Nggih. Mulane tetep nggih, jenenge wong riyadha, wong tirakat niku kudu enek pembimbinge siji, nomor loro kudu enek pengawasan kerohanian. Lah niku lek gak duwe guru kan sapa sing ngawasi? Wan khilali kuwa abdanihim lan udare kekuatane pira-pira awake nas. Sampai awake puru jegrik sarafe akeh sing ilang sikile gringgingen terus kaken lungguh. Ora diimbangi dengan teori-teori yang benar. Bah tirakat kudu tirakat buat langsung ora mangan apa-apa blas sak sendok tok. Lah tirakat kan mestine lek kepengin mati awak kudu enten carane. Kados Imam Ghazali niku maringi semacam aturan. Nek kowe kepengin nglatih nafsumu ben ora serakah ning gone bab panganan. Antarane pangananmu saben dina longono sak sendok ngono. Wane sak piring dilongi sak sendok, sesuk neh sak piring dilongi 2 sendok, sesuk neh sak piring dilongi 3 sendok. Aja langsung dietne. Niku termasuk beberapa teori. Niku lha nek niku terus mengke dietne salah. Nah, udar kekuatannya fisik. Akhirnya sok enek sing lumpuh, sok enek sing mripate kalah. Macem-macem. Wis kaya ngono sengsarane awak, ternyata walam yahsulu lan ora padha berhasil sapa nas min amrihim saking perkara nas ora berhasil ala faidatin ing atase faidah siji pun. Wis kangelan riyadhah awake rusak direwangi sampai stres, cita-citane ora ana artine. Upama jaduk iki dinggo apa? Upama ampuh ki apa to? Wong ampuh ya panggah mati. Enek-enek sing direwangi tirakat riyadhah ben sugih, golek sugih lho nyapa. Padahal asal mulane wong riyadhah, asal mulane wong tirakat, asal mulane wong ngempet nafsu niku ben iso tunduk ning Allah niku sakjane. Tunduke teng Allah. Tunduk teng Allah niku mboten mesti kudu napa nggih niku wau. Mergi sok-sok enten wong niku sing aras-aras nyambut gawe.
Padahal posisinya piyambake kudune nyambut gawe. Secara sunnah menurut aturan sunnah Rasul, orang yang masih punya kewajiban anak istri dia harus bekerja untuk anak istrinya. Dan atau orang Ndeke dipelalah ning jero kamar, anak bojone ditinggal plak ra diurusi lah. Akhire dadi fitnah. Rumangsane lek gak ngono gak iso wusul ning Allah. Lah ini kan pemahaman yang salah. Pemahaman yang salah. Napa mboten tahu krungu? Inna fi fimraati kasodaqah. Ndeleh panganan ning cangkeme bojomu kuwi sedekah. Wong nyambut gawe mikirno anak bojo supaya cukup nafkahe diniati kanthi ikhlas, ora kok krana wedi bojone enggak. Niate ikhlas terus murni. Lah nyambut gawe krana dhek rumangsa diperintah Allah. Bener-bener nyambut gawe perintah Allah, dilakoni tenang, maka dia kesulitan mencari nafkah itu pun bisa menjadi jalan menuju Allah. Itu sunnah. Ora kok terus malah bojone ditinggal ning omah, anake kon leren le sekolah ora kuat ngragati. Dia malah ngluyur dari masjid ke masjid lain dan lain sebagainya dan lain sebagainya. So, akhirnya rumangsa luwih apik timbang wong liya. Akhirnya terus maidu-maidu kalau tidak mengikuti kelompok kita maka semua jadi kafir. Kemelelet banget akhirnya gak kerasa. Dari satu sisi mungkin dia dapat kebaikan, tapi kebaikan semu karena itu kebaikan yang dikhayalkan sendiri. Sementara di sisi yang lain dia mendapatkan kelemahan dan kenegatifan. Malah kalau nggak ngati-hati sampai tersesat. Mengapa sampai terjadi begitu? Wadhalika utai mengkono-mengkono kedadiane kerusakan niat, kerusakan hati, kerusakan fungsi-fungsi riyadhah sing sampai menyebabkan orang tersesat seperti itu iku li jahlihim krana budune nas, budu bisunnati kelawan sunnah Rasul. Wa malan orang ngerti ing barang ing lakon tumindak kana kang ana iku alahi ing atase tumindak sing bagus mang sapa salafu hadhil ummah wong kuno-kunone umat Islam. Bagaimana dulu para sahabat bersikap, bagaimana dulu Rasulullah membimbing para sahabat, itu mereka tidak tahu. Ngertine resep sak potong, ngertine teori sak potong. Itu. Kadang-kadang dicampuri pisan pemahaman-pemahaman yang dangkal pisan. Sikapnya kadang-kadang kebacut, sing antipati, memusyrikan orang, sing getol, seneng, sampai kebacut kalau sing diceritane wau. Tirakat tapi gak ada artinya. Sampai awake kesel gak oleh hasil apa-apa. Ning dunya dipaidu wong, ning akhirat karo Allah gak ditampa. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah. Sedaya niki sedaya persoalane krana pancen apa? Mboten ngerti sunnah Rasul. Mboten ngerti kados pundi ulama-ulama salaf menika menirakatkan diri itu tidak sama ternyata. Mboten sami. Dan niku kados Ibrahim bin Adam mau nglampahi ngoten lho. Pancen Ibrahim bin Adam perlu nglakoni ngoten mergo nafsune memang harus dilatih begitu. Dan nafsune siji wong sijine mboten sami. Mulane perlu diarani perlu wong nglakoni lakon-lakon kerohanian ini perlu enten komandane, perlu enten pengawase, enten lakonane, enten akibat efek sing mboten sae, enten sing tanggung jawab, lan sak teruse. Terus intinipun melalui kita wangsul datang persoalan awale, terus persoalanipun tiang ibadah, ya sing dibalik niku persoalan sing paling pokok, nggih. Persoalanipun tiang ibadah. Ibadah niku kudune niat ya tunduk manut dhateng Allah. Nah, dasare wong ibadah sing manut niku sing paling puncak lek wong manute niku krana demen.
Oh, ngoten, demen. Mboten krana milik diopahi, mboten krana milik napa tapi krana panjenengan demen seneng dhateng Allah, cinta dhumateng Allah. Terus pertanyaane wali andake nging napa? Wong niku kok mboten iso cinta dhateng Allah? Apa berarti Allah sing pilih kasih? Apa ta pancen wonge sing mboten iso nata awak? Nah, mila lajeng kalih Syekh Ibnu Athaillah dipun dawuhaken laula mayadinun nufus mata haqqaqa sayru sairin. Seandainya tidak ada nafsu yang diberikan Allah pada manusia, yang nafsu itu seperti lapangan, artinya bisa menjadi tolok ukur perjalanan proses manusia menuju kepada Allah. Nah, padahal yang dimaksud menuju apa asale wong adoh kok Allah njur cedhek mboten soal adoh cedhek secara jarak. Sing dimaksud adoh lan cedhek niku soal kesadaran. Seandainya manusia itu tidak diberi nafsu oleh Allah, maka niscaya seketika itu pula manusia pasti mengakui Allah. Seketika itu pula manusia itu menyadari kehadiran Allah. Lah mengapa enggak menyadari? Karena manusia sedang memandang nafsu itu sendiri, sedang melihat nafsu itu sendiri. Nah, akhirnya yang namanya latihan riyadhah, suluk, proses perjalanan sabil, jihad dan lain-lain, hijrah, apalah istilahnya, yang namanya sair, hijrah, pindah, itu sebenarnya hanya memindah sifatnya nafsu saja, bukan memindah apa-apa. Memindah sifatnya nafsu sing asale amarah dipindah, dilatih sampai akhirnya jadi mutmainnah, radiyah, mardiyah sak teruse. Iku asal mulane ngoten. Nah, akhirnya kalih Syekh Ibnu Abbad dipun paringi penjelasan panjang lebar tentang nafsu. Nah, nafsu niku macem-macem, terus diterangake malih kalih Syekh Ibnu Abbad, walaupun jelas orang itu persoalannya nafsu, tapi untuk mempokor nafsu perlu guru. Di mana guru itu nanti bisa membimbing, nuntun, artinya memberi komando kepada sang murid untuk diberitahukan, dihadapkan pada kenyataan-kenyataan kebesaran Allah, sehingga akhirnya sang murid merasakan hadir betul di dalam lingkup kebesaran Allah itu, sehingga akhirnya nafsunya sedikit demi sedikit bisa terkikis. Nafsunya bisa lebur, tidak punya ambisi-ambisi lagi. Nah, salah satu caranya adalah harus mengadakan pengetatan, ngempet, ya, harus mengadakan semacam karantina supaya mboten sembrono nafsu niku. Nah, nanging kendalane malih seringkali orang terjebak, terjebak dalam bentuk-bentuk ketoke kaya gak disenengi nafsu, tapi ternyata justru itu yang diharapkan nafsu. Di antarane bab riyadhah. Riyadhah sing mboten dibarengi kalih pengawasan nurani. Riyadhah sing mboten dibarengi kalih pengawasan molak-malik ati. Mergi lek purun neliti sing saestu ngoten masyaallah. Jenenge nafsu niku luar biasa. Wong nafsu ketoke asale mau nuntut terus. Meheten kemiripan antarane nafsu kali iblis. Nafsu niku si tok sing dipingini. Angger urung keturutan ya terus jaluk terus. Niku nafsu. Wane napa? Moko kepinginane niku nggih sitok tapi sing niku larangane Allah. Napa? Pengen dadi Gusti Allah. Niku nafsu. Puncak keinginane nafsu niku pengen nguasani seluruhnya. Lah penak ngomong pengen dadi niku selama urung tercapai nafsu niku terus jaluk lah. Napa kudu dituruti mboten? Jane ora kok terus mboten keturutan, niku mengke akhire jane nggih keturutan. Cuma dalane, carane niku sing dadi soal. Mergo carane wong
niku iso nuruti dadi Gusti Allah. Barate ngoten lah penake omong. Nuruti wong iso oleh kemuliaan kaya kemuliaane Allah. Ora kok berarti Allah dadekake mboten dalam arti menurut khayalane nafsu wau. Niku padahal Allah lek maringi kabar dalane mboten enten sanes kejawi manut. Bagi Allah ndawaken inna akramakum indallahi atqakum. Luwih mulyane sira kabeh iku wong sing takwa, berarti lek pengen mulya kudu takwa. Lah mongko takwa niku nuruti perintah ngedoi cegah. Lah mongko nuruti perintah ngedoi cegah niku kudu demen. Nek mboten demen gak iso nuruti perintah ngedoi cegah. Lah untuk proses demen niki, lah niki enten beberapa cara, beberapa proses pendekatan. Nah proses pendekatan itulah supaya nafsu bisa tunduk, supaya nafsu memahami apa yang diperintahkan Allah, supaya nafsu bisa merasakan betapa manisnya ketundukan kepada Allah. Maka itu diperlukan pelatihan-pelatihan yang namanya sair, suluk, jihad, apa nih, zihab, madhab dan seterusnya. Niku. Jadi wong niku iso mencapai tingkat ketakwaan, lek wong niku wis manut, iso mencapai puncak kemuliaan, lek wong niku pun tunduk bener datang Allah Subhanahu wa taala. Ini soal riyadhah, soal ngempet, itu semua adalah sebagian. Tidak selalu mutlak, hanya sebagian obat racikan obat sing iso dilakukan untuk melakukan dan menundukkan nafsu. Tapi lek gak hati-hati ngene iku wau. Wong kuat riyadhah, wong kuat tirakat, lek motivasine salah, saged keblowok-blowok sing mboten karo-karuan. Iki kathah persoalan-persoalan sing kaitane kalih soal nafsu wau. Terus enten sing takok. Kok angel men to iki, mboten mawon kok nggih dibahas. Lho. Niki mboten soal bahas angel apa gampang mboten, niki ngomongne realitas. Tegese ngomongne kenyataan. Kenyataan pun Allah gawe menungso menyang ngoten. Mergi pancen mboten enten. Menungso sing makhluk sing komplit ngungkuli menungso. Mergo napa? Menungso niku termasuk diarani makhluk mutawasit. Makhluk tengah-tengah. Dilihat dari segi kerendahan menungso niku adoh di bawah Allah Subhanahu wa taala. Tapi dilihat dari segi kok dia mampu menerima beberapa sifat Allah, menerima saluran-saluran rahmat Allah, maka manusia itu sebenarnya jauh tinggi melebihi makhluk-makhluk yang lain. Niku hebate Allah damel menungso. Jadi menungso niku di tengah-tengah antara alam nyata, alam wajak. Bangsane padha mbek bumi, padha karo sapi, padha karo ya watu, kayu sak panunggalane. Tapi sekaligus menungso niku nggih berhubungan berurusan kalih alam malakut, urusan alam kegaiban. Sing saged ngeten iki nggih namung menungso. Menungso punya watak yang dalam di dalam jiwa, tapi juga punya kecenderungan-kecenderungan luar. Jaba bentuke ya ora beda karo bedes, tapi secara kejiwaan, kedalaman ada nuansa-nuansa ketuhanan, ada nuansa-nuansa kemalaikatan, ada nuansa-nuansa keiblisan. Bahkan manusia pun bisa dikatakan dari wong Jawa menungso ki dunya cilik, jagat cilik. Mergo pancen mboten enten teng donya niki sing muncul bumi langit sak isine niki muncul teng awake menungso niku enten. Bumi enek gunung, awake menungso enek gununge. Enek srengenge, menungso ya duwe srengenge. Mripate niku lak koyo srengenge.
Nek segara menungso ya nek segarane luwe mambu asin. Lah sak teruse. Komplit. Jadi menungso niku makhluk paling komplit sampai dalam komponen menungso secara fisik nggih komplit, secara perwataan nggih komplit, sampai napa istilahnya rotasi, perputaran perilakunya pun komplit. Dia bisa menghadapi yang gaib juga sekaligus bisa menghadapi yang kelihatan mata. Nah, niki merupakan napa salah satu hal dengan dipundawaken Allah Subhanahu wa taala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku menciptakan manusia di dalam ahsani taqwim, dalam bentuk yang paling sempurna, dalam bentuk yang paling baik. Ya. Oleh karena itu wajar menungso niku akhirnya ditata angel mergo kakean barang sing mlebu teng menungso. Ya ora kakean ya. Saking komplite sampai ndelehno bingung. Luar kewan pantes, luar malaikat pantes, luar iblis pantes. Sampai jadi khalifah Allah pun pantes. Nah, niki kantun kados pundi sedaya niki diracik diolah menurut tatanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.